Wah, kula niku ate nangis kula iki dijorok kali niku. Kula dijorok kali niku iso ditendangi sirah kula. Niki buktine niki tatu Bapak Bundas. Bar niku kula diuyuhi karo wong niku. Tenan Putra. Wah, tenan iki sangsine Bagong. Kok Bagong ora, Mbah. Mbah le, aku ora roh. Iki nek entuk-entukan anu wajan Petro dipulasana kali Ndara Setyake wae pokoke ngenes nika kanane. Lah iki tak urusna lho iki. Aduh mboten. Mboten kira kula babar pisan mboten tumindak kados mekaten. Nah, ora usah ngapusi. Saiki wis ketekan ngarepe langsung Pandhawa. Sampeyan mau karo kula karo wong tuwa wani Petruk ora gelem bali ning negara Ngamarta. Idak-idak ndalu tugel gulumu. Kula mangajar, kula mangidak-idak sirah kula kanthi kula nanti harga diri. Aku ki dipadhangi apa to jare? Truk, ora acting lho kowe. Sing acting ki sapa? Acting jungkulmu mlaca to ora? Petruk Kandhong Bolong. Nggih, Ndara Setyaki. Yo. Karo Bagong. Nggih. Ndara Setyaki madosi kula enten apa, Gus? Pripun? Napa enten keterangan saking Sinuwun Ndarawati babakan pustaka Jamus kelima sada sing ngendikane ajeng diparingke kalih Petruk lumantar Sinuwun Ndarawati saking Sinuwun Puntadewa. Petruk, nun. Kowe ngerti kuwi tak omongi. Nggih, pripun? Yen to sejatine Koko Prabu ora ana ayogyaning nguri Kakang Semar kepengin bangun kayangan. Nggih, terus aku sing dadi utusan. Aku sing diutus ngundurke karo kowe Petruk. Unggahke barang to ya ben men ora guru mloho. Men ora guru ngono to. Ya saka ngisor. Ha iya. Dadi niki jenengan mriki niki ming diken ngundurke Sinuwun napa diken ngundurke kula sing dawuh Sinuwun Ndarawati. Pancen iya ngono. Wah, Jan. Nek ngono ngerti kula wau muring-muring karo Sinuwun Ndarawati Sebabe nika pun nyama asmane bapak kula. Lah nek sing dielek-elek niku Petruk mboten masalah. Wong Petruk niku elek tenan, Petruk niku kere tenan. Ning bapak kula lho Gus, bapak kula dielek-elek. Ngasih kok bapak kula enten sing elek-elek niku totoane nyawane Petruk. Mula kula lan rimake nek sampean arep ngundurke kula, nggih kula tak wangsul mawon. Ning wau napa sing dadi ngendikane Sinuwun Ndarawati sing isine ngelek-elek karo Bapak Semar pun kula rekam mengki kula aturke Bapak Semar, Mbuh Semar nesu Sinuwun Kresna. Dadine kaya ngapa kula ora ngerteni lho Gus. Petruk iki tak omongi apa ora? Malah yen ngono saiki nek pancen putusanmu kaya ngono. Kowe ora sah bali ning Kadempel. Kowe mapano ning Gunung Amarta. Mboten saged kaya kula tetep kudu bali teng Karang Kadempel. Mati trek. Mangoyak kula Gus. Wah, iki aku. Kakang Gatotkaca, piye Dimas Antasena? Nggone awake dhewe tunggu. Kahanan Maraja Ngamarta lha kok dadi ora kepenak rasaku. Ora kepenak piye Dimas? Ning ngatasé iki kahanane lagi kaya ngene. Monggo ngendikane Sinuwun utawa Pak Di Puntadewa mau Pandhawa bakal budal ing Karang Kadempel. Iya Dimas. Wigatine arep nyengkuyung kakekne Semar nggone mbangun kayangan sing ora liya kejaba ya mung sing dibangun kuwi morale para kawula sak negara Ngamarta. Iya Dimas, banjur kepiye? Ning kok rasaku enek sing ora kepenak, Kang. Apa Dimas? Ning negara Ngamarta kok kaya ana perkara sing nutupi marang kahanan padange negara Ngamarta iki Dimas. Dadak pelajaripun Punakawan Petruk lan Bagong. Bagong mlayu, Truk mlayu, Truk.
kok. Mlayu rono kecekel dishub. Tekan kene ketemu Satpol PP. Entek uripe dhewe kok mongko ora nggo helm. Ya wis kae uang pelicin wae kok lak. Ora apa-apa, Tru. Lambemu ora senengane kok kaya ngono. Ora sapa ta kuwi? Oke nah turu Gatut Kaca ngono. Apa iya? Ha iya ngono kok. Aku kok pangling. Bareng saiki ditato dadane. Ora tato ya nyuk iki gawan. Wah, Iki gawan. gambar bintang kuwi. Iki gawan kuwi senengane kok ora. Tak kira nek tato wah danteneh tiwas arep melu gambar ora. Petrus kok ngendi? Kula, Iya. kula ajeng wangsul teng Karangkadempel. Iki katine bali ning Karangkadempel. Matur kali bapak, nek bapak dielek-elek kali Sinuwun Ndorowati. Ning kula diuyak-uyak kalih ingkang paman garba ruci nggih Raden Setyaki Ndoro. Truk Nun, ngerti aku ning kene iki Joko kanan Guru Ngamarta. nggih lha niku kalih Ndoro Antasendra. Antasendra Dengkul Murah. Kethak malah ora. Anu karo Ndoro Antareja. Iya, Truk. Nggih. Njur sampean Aku kudu ngayomi karo kowe. nggih. Mergo ketikane Siwa Puntadewa kegayuhane bapakmu ya kegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nggih. Terus kula njenengan ayomi ngoten. Iya, wis kowe lungguh kene mengko yen tono perkara sing arep buntu karo kowe. Nggih. Sing tanggung jawab lancur Pandhawa. Oh, nggih, ngestokke dawuh, Gus. Gatut Kaca. Paman Setyaki nggih nggih. Badhe tindak dareng pundi? Nyekel buronan. Lho. Sinten burunane? Niku munyuk kalih wingking sampean niku. Arep nyekel Petroro Bagong. Iya kene. Langka ana kuwandane Antasena. Lho. Konjur ngaten. Kok to? Saiki tak takon. Eneng kene sing bener karo sing kleru ki sapa? Sing bener mriku Koko Prabu Kresna. Njur sing kleru, sing luput. Ingkang luput mriku Kakang Semar kalian Petruk kalian Bagong. Kowe kula dingotenke kuwi. Iya. Wah, kula niku ate nangis kula iki dijorok kalih niku. Kula dijorok kalih niku iso ditendangi sirah kula. Niki buktine niki tatu Bapak Bundas. Bar niku kula diuyuhi karo wong niku. Tenan Petruk. Wah, tenan iki saksine Bagong. Kok Bagong ora, Mbah. Mbah le, aku ora roh. Iki nek entuk-entukan anu wajan Petruk dipulasana kali Ndara Setyaki wae pokoke ngenes nika kanane. Welah iki tak urusna lho iki. Aduh mboten kira kula babar pisan mboten tumindak kados mekaten. Nah, ora usah ngapusi. Saiki wis ketekan ngarepe lancur-lancur Pandhawa. Sampeyanmu karo kula karo wong tuwa wani Petruk ora gelem bali ning negara Ngamarta. Idak-idak ndalu tugel gulumu. Kula mangajar, kula mangidak-idak sirah kula kanthi kula nanti harga diri. Aku ki dipadhangi apa to jare? Truk, ora acting lho kowe. Sing acting ki sapa? Acting jungkulmu mlaca to ora? Mboten kira kula mboten tumindak ngaten. Iki sing bener kowe apa kono, Truk? Kula ngene kae was belane perkara luput. Sinuwun Ndorowati sing elek bapak kula dibelane karo menungsa niku. Iki tak urus tenan iki majelis iki. Saja muntap lir kinentap duka yayasinepi. Netra kocak ngondarande. Badhe ngerti kono apa ger? Iki perkarane ngene. Saiki tak takon. Nggih, napa? Sampeyan iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa.
Bocah semene ngentek gempengan. Lah ya ngrumangsane to gene. Sampeyan ki nek ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan iso mikir, iku sampeyan kudune iso mikir. Akal pikir nalar budi pekerti iki dienggo. Molo. Mulu dengkulmu. Wis menengo sita tak belani, Truk. Wah, nggih kula mang belani. Kula kaya rati harga diri nika. Kula arep nangis. Wis aja nangis. Engko tak nek udut. Asik. Truk kuwi jan ora engko tak bagae. Heeh, tegesane. Wo telek. Anu kok dikene kok nek tegesan santai wae to. Nek sampean kudune iki sampean ngrumangsani sampean ki wong tuwa, sampean ki wis gerang, sampean kudu wis udu bocah. Sampean ki kudune iso nggunakake akal, nalar, budi pekertine. Kudu iso mbedakake endi sing pancen kudu dilabuhi, endi sing ora kena dilabuhi. Liripun kados pundi? Sik to. Siwa Ndarawati kan tak sawang saka peninggal batin kae nedeng owah gingsir penggalihe kae nedeng ketutupan ron salombo pinanjering alun-alun kae lagi kesasapan jiwaning iblis. Iblis. Sing ngakon sampeyan iku iblis utusine Ndarawati. Petro. Cangkemnya diem ya. Iya. Karo dibelane kowe iki ora dilabuhi aja gambleh wae. Kudune sampean iso mikir. Saiki Sinuwun utawa Siwa Ndarawati iki lagi ora rena penggalihe wekasan ora iso mbedake endi antarane kakekne Semar arep mbangun kayangan papane para dewa, endi lingkakan antarane kakekne Semar arep mbangun kayangan morale para kawusan Guru Ngamarta. Mula saiki nek sampean kok arep melu-melu Siwa Ndarawati salah klaprah. Sampean ora iso mbedake bener luput, ala becik, bener salah, kleru, lurus, bengkong. Sampeyan ora iso mbedake. Nalar sampeyan ngono sampeyan sinebut Senopati Ndarawati ora jumbuh karo titel derajat pangkatmu lek mak cilik seyaki. Aduh, Ger. Hampir apa. Sewu kelepatan kula diagung pangaksami. Awit kula sampun bilani pakaret ingkang boten leres. Ha iya to, mula iki sesuk nek arep ngopo-ngopo dipikir. Aja waton nglabuhi, aja waton bilani wong sing urung karuan bener. Mergo bener mono kapirang dadi pirang-pirang perkara. Kowe rungokke ora? Ngoyo kula. Iki larane raja meh. Boyo tenan to, Truk? Ora anu heeh. Sing bener tenan apa ora? Kowe engko aja-aja kek ming tumbak cucukan. Petro mung tumbak cucukan. Malah tak uyuhi ndasmu tenan lho, Truk. Mboten ampun, sumpah ampun. Kula ki men iso jenengan belani. Kula ki ming ben jenengan iki belani memihak rakyat kecil kaya kula ngeten iki lho. Kula niku wis bola-bali arep tumindak. Kula niku ming nyendikani dawuh bapak lho kok niki malah dikongkon karo irengane Kresna. Wus, ngawur kowe Petro. Lho sampean saiki arep kepiye, Mak Cilik? Setyaki sire arep kepiye? Kula nedya nyengkuyung Kakang Semar nggiripun bangun kayangan. Lah kowe ngetutke Siwa Ndarawati mboten napa-napa niku mboten sah diomongi ben wong sing klethekan jiwaning iblis ben selawase klethekan jiwaning iblis. Mboten ngaten ning wong iki nek iso ya didandani uripe kaya mumpung urung kebacut diomongi apik-apik, Sinuwun Ndarawati diomongi apik-apik. Nek janjane ngene Siwa Semar utawa Kakang Semar iki lek arep mbangun kayangan iki mergo iki ngene udu kayangan sing iki sing dingenekke. Percuma, Tru. Lah kok percuma barang. Iki aku ngomong dakik-dakik, wong ngene ora do mudeng. Ngaten. Ya. Mula percuma aku ngandel kok Prabu Kresna. Oh, ya wis. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa sing baken perkarane etungane sampean karo Sinuwun Kresna kula mboten melu-melu lho. Iya.
Aku sagu metu Koko Prabu Kresna. Aku tak omong nek aku arep melu Kakang Semar. Nggih. Ning karo kowe. Lho kok kula. Kowe sing wis ngrungokke sartane sing wis nampa ngendikane Koko Prabu Kresna. Obahe ora ki. Tau bayi Napa? rokok Napa rokoke? dados. Mbok liyane niku to niku wis ilat tengilat sepo. Ya tenor. Lah niku saya meleh wah. Ya anu wae. Napa? Hit. Hit obat nyamuk ngoten. Wis ora usah kakean gelem sing tanpa guna nek arep budal udah budal. Iki kira nyuwun pamit. Ah nggih Ndara Antasena, njuk pamit. Ayo dipedhu Ndra. Angga. Alah. Iblis lanat Setyaki. Mboten dawuh. Kowe kok lungguh ning kono? I. Sebabe apa? Setyaki kok ndeprok ning gone Petruk. Sebabe apa? Pangapunten kula sampun kawon kalian Purki Lurah Petruk. Lho kuwi satriya pinilih, kowe iki senopati pilih tanding. Lah kok kowe kalah karo Batur. Sampean kok aja ngece karo aku. Ayo. Giri lusi jalmotan kena kinira, Mas. Arep aku mung wujudang koyo ngene, wah ning skillku silat. Haya, wates. Murid Shaolin. Temper bal ndasmu mutar. Ora Shaolin soccer. Heeh, Ding. Ayo, sampean arep ngopo sih Ndrawati? Wih lah dalah Petruk. Kowe nek gugu omong aku kowe aja bali ning ngarang kadempel. Lah aku sakarepku to. Omahku kok rentuk mulih. Coba, sampean ki sapa? Sampean mengeng-mengeng apa sampean ngingoni aku? Apa sampean ngopeni aku? Apa sampean nguripi Petruk kantong bolong? Petruk ora ngeyel. Ah ngeyel yo ben. Diam, yang belakang diam. Tidak boleh ada yang berbicara. Diam. Kalau kamu tidak diam, nanti kamu tidak pulang. Bersih kelas. Waduh, iki piye? Diam. Kresna iki piye Kresna? Sampun mendel mawon, kendel mawon. Iya, wah. Wedi aku digetak-getak. Andek Puna Ratu. Kondang galahe digetak Petruk kok wedi. Wah, aku wedi tenan kowe. Mecicil matane. Nah, mula saniki sampean ajeng nyungkuyung Semar napa ajeng gugu karepe sampean dhewe? Nek sampean ajeng nyungkuyung Semar bejo, slamet uripe sampean. Ning nek sampean arep gugu karepe sampean dhewe, ngira nek Bapak Semar iku duweni ati elek. Sing nanggung perkarane jenengan selawase urip. Kresna iki piye? Yang belakang diam. Iya, iya. Ora meneng, ora mulih. Wis lah dalah kowe wani karo aku. Siapamu sing tak medeni wae lah. Tiban senjata cakra mati Trinata Ndara. Tibakno saiki sinu. Mati kowe. Ratu ki nek ratu mental yuyu ya ngono kae. Ya apa Petruk? Otak nyamuk. Otak ora dinggo. Sirah ming trola-trolo kaya toples. Barang dipijeti klonrang. Bulur ana isine. Kewanen ya ben niku demi Bapak Semar. Iya. Ora kasih Koko Prabu duka. Wis duka mboten masalah, Gus. Jenengan lahir batin nyengkuyung kula, jenengan kedah ngeklaske
kalungguhan pangkat sampean. Yo ora apa-apa Petruk. Lah nggih pun monggo. Saniki kempal teng Karang Kadempel mungkin napa sing perlu dirembuk kali Bapak. Yo Petruk. Lah nggih. Kanane kaya ngene iki piye? Sampun Koko Prabu sareh iki mawur rumiyin. Koko Prabu sareh rumiyin. Njur iki kepiye? Iki kepiye? Iki carane piye iki? Petruk malah kaya ngono iki kepiye? Wah, ngono nganti Petruk bali ning Karang Kadempel, Petruk matur Kakang Semar, Kakang Semar duka, Kakang Semar nesu kepiye? Awake dhewe arep dadi apa? Koko Prabu mbok iki sampun pesimis. Ya apa meneh kuwi? Sampun nggadahi raos Mas Kuatos. Sampun sakmenika kantun nderek kersanipun pikajengipun ingkang rayi Ndorowati. Kowe arep ngopo? Sampun kula aturi nderekaken lampah kula badhe sowan dhateng pundi? Oh ya wis Aku manut karo kowe Yayi Kresna.